Pandhawa tuku mulung mangusiring Prakurawa mangusiring Prakurawa kambang kesukal teteh katut larut sagung proratu sagung proratu inget kang ablayu sang swata mom yang prati pati oh ora bakal mangling Dimas Janaka padha kanthi Darjo Yai nuwun nampi pangestu dalem Koko Prabu Kadus mboten manggihalangan setunggal punapa iya syukur Kakang Semar ayo padha slamet to Kakang nggih nuwun nampi pangestu dalem sinuwun kados mboten kirang setunggal punapa Werkudara jale teng Kakang ku apa sawise pun Kakang budal marang para kadangku Pandhawa mingantu-antu adikku Janaka rikala semana rebukipun Kakang karo Yai Kunta pun Kakang Siyaga lan sayoga ngupaya marang ana ngendi murcane pusaka Jamur Kimasada jer pun Kakang abot kewajibane ngayomi marang kabeh kadang ingsun Pandhawa iya Dimas Janaka saka ngendi saking Karang Kabulutan nampi ngendikanipun Mukulun Kaneka Putra yen to pusaka Jamur Kimasada saged wangsul manani tentreming para kawula nanging sedaya para kadang kula Pandhawa kedah kersa nglampahi tapa ngrami iya mekaten Koko Prabu tapa ngrami kuwi apa jeneng kakangku tapa ngrami kuwi seneng tetulung karo sapa wae seping pamrih rame ing gawe oh iya yen pancen ming kaya ngono ayo bareng-bareng nglakoni Dimas wonten dawuh tata-tata pun Kakang Derena ayo mlaya bumi mlebu laku njalak peningan jajah desa milangkoni sinambi nglakoni tapa ngrami Dimas monggo kula dherekaken Koko Prabu
Gus Dara Arjuna omong Kakang niki sampean mung lakoni tapa lho ampun nganti nguja hardaning kamurkan ampun nganti nguja hardaning kanepson iya Kakang iki lakoni tapa Gung tapa apa tapa ngrame iki saiki tapa ubruk tapa ngrame atau tapa ubruk wae wah jan iki angel kandhan-kandhane jan angel iki bocah paling angel dewi kowe wis anane langkung ngene wis disayang bapak kok crigis ya ngapa yen mengkono Kakang ayo tata-tata aku dhek nggih monggo Dek kocapu ingkang kepelajar sing atebian ora kaya pelajaripun Nata Ngastina Prabu Duryudana Nata Mandura Prabu Baladewa Sadyah Ayu Te Panwati Cipta Winkanira Koko Prabu atus pundi Yayi menika adi kula Janaka walah dalah kula aturi minta saya dhumateng adi kula Janaka Dimas Janaka pun Kakang nyuwun pitulungan Yayi jagat Bendoro Dimas Janaka pun Kakang njaluk tulung Yayi Arjuna pun Kakang njaluk senjata pitulung Yayi pun Kakang njaluk tulung Yayi kahanan negara Ngastina bosah baseh ora karu-karuan ana menungsa kang ngejleki Kraton Ngastina pun Kakang nyuwun pitulungan ya Dimas Arjuna pun Kakang nyuwun pitulungan kawin tentrem para kawula Ngastina iya mengkaten Kakang Bu aku mongso kangen banget karo kowe Dimas iya mengkaten Kakang Bu Petro Nun ayo tata-tata ana Kraton Ngastina ayo tadireke ora kena bisa karo aku menungso sing wani ngejeri Kraton Ngastina minggat ngati-ati konangan Janaka mati
Yayi Jajal Sengara, apa Kakang? Kananing para kawula ngesna tentrem. Sawise tok cekel. Iya Kakang. Aku rumangsa marem mikirku iso gawe tentreming para kawula. Munggahing para nayaka praja. Iya. Di ing aja banjur enak kepenak iki mengko mesti ana. Sing kuwani nundung pengaring-aring karo kowe Di. Wis to senajan to kaya ngapa? Nggone nundung karo aku yen to aku ora dinahi negara ngesna sapratelon. Ora diparingi nyun ngampil dampar kencana wong Ngastina ngati-ati. Budi sembadani bangga taramungi kocapa. Pelajaripun abdi percalan alok yen to Kraton Ngastina kraman. Punapa ta mirah ingsun prihatin waspung bumi ijil tuhuda tanpa karya nyuwun sewu sinuwun kowe ngengkuwani sawanten dipun timbali ana apa mlayu-mlayu atur kawuningan sinuwun gandeng paduka sampujung Narendra wonten Kraton Ngastina jajulipun Prabu Jajal Sengara menika kathah para ratu sing ora nrimake kathah para senopati sing ora nrimake malah kepara Kraton Ngastina wonten kraman kula lajeng maju ajrih dereng nampi dawuh lho sapa kramane mboten ngertos kula mboten ngertos sinten kramane sing moko kula alok yen to Kraton Ngastina wonten kraman Kakang Rasa Kusuma apa dicoba pethono sapa tak pedhone Janaka kula Kakang Mbok iki apa ki lho menungsane sing kuwani ngijil ki Kraton Ngastina iya mangkanten Kakang Mbok sapa kowe Den yen durung ngerti karo aku pamadyaning Pandhawa aku Janaka kowe sapa Rasa Kusuma sing dhuwur sapa Petra Mas sing mburi dhewe sapa Antareja Mas kaya ngono kuwi Antareja endi sisike? Iki apa ki lho? Wong genah plendingen ngono sisik. Ayo kowe gelem lunga saka Kraton Ngastina apa ora? Gelem minggat saka Kraton Ngastina apa ora? Janaka. Kowe ora kena melu urusan babagan negara. Iki urusaning wong Ngastina karo aku sak kadangku. Malah kowe dina iki minggat. Ayo ngalih. Jangan Bendoro.
diadepi yo Dimas. Iya mengke kula adepane. Sing ati-ati. Iya. Kudu sing paretno ngati-ati aja nganti ninggal marang eneng eling lan Mas Podo. Aku ki suwe banget ra ketemu karo kowe kangen rasane. Iya Kakang Bu. Wong bocah kok bagus kaya ngono ku mun aku wong apa yo ngalah yo aduh. Satria kok kaya ngene ngangeni wong wadon ku yo karepe kepiye yo ngalah yo Teot. Sing ati-ati dadepi. Iya kula depane. Sing ati-ati tenan yo. Iya mangkaten. Aku ki nggumun banget ora tau ketemu kowe seminggu ngono rasane kaya pirang-pirang sasi. Wis kono kek bojonge wis kono. Tenan yo Dimas. Tata lair aku ki bojone Duryudana nanging batin aku ki bojomu. Ngandel ora terus kaya aku kowe persia. Tata lair ku ming rombongan ya to ning batin ngerti dhewe coba ta. Sapa ngerti? Ya ora terus ora ngerti kok. Liyane bapak mulane kowe. Ngati-ati yo Dimas. Wah maisin aku. Sing hati-hati, iya ngalah. Iya ya ngalih kono wah jan. Kakang Bu. Apa? Aku tak maju perang. Ning aku disun sik. Arepmu kono. Aku isin karo Bagong. Ora usah isin. Bagong ya kerep nglakoni. Malah luwih parah tinimbang aku. Disun seto. Yo ngaduh. Yo alah wis malah anyang-anyangan nang ngene iki carane. Rawe-rawe lantas malang-malang mutung kethok gulumu keparat. Kepiye Dimas? Duh kok Prabu ketimasan. Ketimasan kepiye? Sapa sing wani mbedah negara Ngastina? Miturut pangakenipun Rasa Kesuma. Rasa Kesuma Kakang Prabu menika dikula pun Arjuna mboten kuwemengsa marang pawongan ngengkuwan ing kejeleki negari Ngastina. Kakang Prabu lajeng kados pundi Kakang Prabu? Niki Ndara Werkudara kan maju. Ora Petruk. Dudu tandingi. Oh, anjur tandingi sinten iki? Coba aku tak nitipe saka Paesan. Oh yes, oh yes, oh yes. Ora. Petruk, Nun. Kowe mlayu nang Kraton Ngamarta. Kyai Puto kon maju. Oke.
Nggih. Ana apa Petruk? Nggih. Niki kula sowan. Ngemban dawuh saking ngarsanipun sinuwun Durwati. Apa ngendikane Koko Prabu? Lah. Dinten niki gandeng. Sedaya momongan kula Pandhawa niku nglampahi tapa ngrame. Iya mengkono Petruk seneng paring pitulungan depan sok sinten kemawon. Lah niki gandeng Ngastina niku wonten kraman. Ana menungsa sing wani ngejeleki kraton Ngastina. Niki ndara-ndara kula, Ndara Janaka, Ndara Werkudara, sinuwun Durwati paring pitulungan ngoten. Dumateng para kawula Ngastina ning bukti nyatanipun menungsa sing wani ngejeleki kraton Ngastina digdaya. Digdaya. Nggih. Lah banjur sinuwun Durwati niti prisa apa, Gong? Kaca sajen. Kaca paisan Mas Sajen. Dititi prisa jebul wonten dawuhing Jawata sing maju panjenengan. Kula sowan panjenengan diaturi majeng mungsuh kraman sing wani ngejeleki kraton Ngastina. Aku rawani perang. Waduh. Cilaka iki. Kula bayari pun ora wani senajan totok bayar ya aku trima rawani perang. Wis kono do perang aku tak meneng wae. Angel e, Gong. Wah beda karo aku. Aku ngono sing bayari ngono ya ngono wae. Luwe-luwe ana gratisan ngene iki wah rindik kire digitek ya truk mulane kuwe. Jan kowe kira ndok cluthang kok, Meng. Parem nek kaya kowe iki pancen rondo ora urus ting tur kedunungan cluthang. Wis anane lah. Sasa strigis wae kowe. Sampe maju ora wani perang. Waduh cilaka. Wis kono do perang aku tak nang kene. Mangel e, Gong. Niki nek mboten panjenengan sing maju ora tentrem. Yen ora tentrem para kawula ngamarta aku trima suduk jiwa lampus diri mati nganyu tuwuh Petruk. Wah wis mah. Mungkin ngrepoti kula sampeyan niku ora. Piye ya, Gong ya? Engko sik tak pikir-pikir ya kowe. Sampeyan kasa maju nang mboten? Ora, surung ora gelem maju. Bagong edan ora waras. Lah kok aku disurung ngono wae. Wong edan ora waras. Ora surung ya ora maju-maju kaya mene niku. Nek kira-kira ora ndedaya ki ngombe kopi apa kepiye? Kilo 30.000 kilo. Mitayani tur ya kuwi mau. Nek gelut iso ngrampungi gawe tur ndok suwe ya, Truk. Ambuh. Aku ora mung karo dapurmu, Gong. Iki sapa? Ngaku. Aku Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. Kowe sapa? Rasa Kusuma. Ngopo kowe ana ngarep aku? Maju perang. Maju perang. Klemah tak kampur apa enting? Apa kowe wani karo aku? Wani Petruk. Kok jura aku sampeyan niku ora tandangi dhewe sinuwun. Wong aku ora wani perang kaya kon maju perang. Aja maju muga siji. Bareng ngomoro. Gemang kepiye ora? Sampeyan ora gelem ngendika ngati-ati lho. Tak teyotna lho.
aja lha nggih mulane ngendika aja maju mboko siji bareng ngomoro aku ora bakal kepiye mundur musuh karo kowe mundur mungsuh karo kowe rasa kusuma weladalah ngemping loro nggih pati ora mangan ngemping ngono ora mangan emping hukum ngamu gong iki ra kocapok ing kono sigra kacandak marang rasa kusuma satemah nglumpruk kaya kaput den musone semono uga Resi Rasa Murti uga tanpa daya Dewi Rasawati wisa murka samyong lumpruk ora ngarsanipun Sang Nata Prabu Muntadewa Aduh sinuwun aku tobat aku tobat tenan sinuwun aku njaluk urip jagat jangkal Bendara aku njaluk urip Ratu Ngamarta lah dalah aku njaluk urip sinuwun lah dalah aku nyuwun gesang sinuwun kocapa ing kono den pandeng marang Prabu Puntadewa neh Baskara Titi Mangsa kang parap rasa kusuma badar samaira jamuh kliwasada Begawan Rasa Murti badar delancangipun jamus klimasada Dewi Rasawati badar mangsinipun jamus klimasada Wisa murka badar tulusipun jamus klimasada ing kono ilang wujuding wanodya ilang wujuding resi ilang wujuding yaksa ilang wujuding satrut badar jamus klimasada pusaka isa kondur jebul bener ngendikane si Kundurwati mogok angkep piye to iki mongko piye ngomonganane yo iki pusaka jamus masada kundur dadi wong pirang-pirangmu ilang dadi jamus masada oh ya syukur nek ngono niki konduring pusaka kula percaya niki kawula ngamarta tentrem lho sinuwun sing padha mong tani nacepe dukuh sewu tanem tuwuh iso subur makmur iya Petro wis bisa manunggal antaraning kawulan Gusti dadi pikuwating negara iya Petro pun saniki sampeyan kundur niki tasih wonten Ratu Ngastina sing jejule Prabu Jajal Sengara pusaka dasta kundur iya tak gawane bali nggih
sumangkahang rasa sumber lindu bumi kunjing kumaluduk kuntur ketuk welah dalah aku kurung kabar yen para kadang-kadangku ilang kok Pandru sapa sing wani mateni satriya ayo belakno patine kadang-kadangku apa mlayu-mlayu Petro niki ratune sing maju sing judule Prabu Jajal Sengara nek piyayine jane ora ngapiru ning kadigdayane lho agek kaper bawan mawon Ndara Kudara ajrih Ndara Janaka ajrih Ndara Gatotkaca terus daki ora wani maju merga kena perbawane Ratu Ngastina sing jejuluk Prabu Jajal Sengara oh iya melu aku tak golek tanding arang ngono Petro, Nun. Iki tandinge. Oh, nggih to. Iya, Petro. Mitra dawing pusaka kaca paisan. Nggih dingin-dingane sinten niku? Kowe sapa? Ijen tanpa kantha tanpa kanthi. Aku Resi Wisa Sekti. Kowe sapa? Kresna. Lho, ngerti karo aku kowe. Ayo ora ngerti apa dudu aku. Sing mburi kae jenengmu sapa, Truk? Lho. Kowe ngerti karo aku lho. Sing mburi dhewe jenengmu sapa, Wer? Tak pangan mah kapok kowe. War-wer karo aku. Jelek bungu kawer-kawer untungmu iki benakno to, Gong, ora. Sanane iki nang nggo nyisil iki. Apane untune? Nggo nyisil apa? Sadar deh. Undung nek ora kalah ora. Ana apa kowe nang kene? Tapa. Tapa apa? Tapa lono. Tapa lono ya. Yen aku nandhang apa teng jagatku, wajib aku nulungi karo kowe. Gandeng ana apa teng iki Ratu Ngastina ana. Menungso sing wani ngejeleki. Kumendang liyang kabur kangenan tanpa dongko tanawan saiki dadi ratu. Jejule Prabu Jajal Sengara. Apa kowe wani kok yen pancen dadi klipmu? Rupak aku ya wani jembar ya wani. Lah rek ngono. Dajoke. Yen pancen wani maju tak tandangane.
Katri gumulung mangrempak ing wadya makiri reh ora nanggono sapa nang ngarep aku yen durung ngerti karo aku Resi Wisasakti kowe sapa aku Prabu Jajal Sengara ngopo kowe nang kene belani Ndawa sing bakal nundung pengaring-aring karo kowe gandeng wong Amarta ora ana sing padha wani metu karo kowe iki gulu musuhmu lah dalah kowe meneh tak wedenono sarpa sewu ora bakal bareng aku musuh karo kowe genti milang patuh karo aku Kakali pisan samya Bantayuda Prabu Jajal Sengara lan Resi Wisasakti noyah nayuh Baskara titi mangsa ing kono ilang wujuding Prabu Jajal Sengara badar Raden Wisanggeni Resi Wisasakti badar Raden Antasena dan mulane ampuh jebul wong degleng ora lah mulane digdaya jebul wong gemblung wis pokoke rombongan wong edan wae. Lah kok dadi resi Kakang? Aku golek pusaka Jamus Limasada wis bali. Jamus Limasada wis bali. Wis. Limasada tak goleki, aku yo melu gawe tentraming para kawula. Lah kok dadi ratu jehek nang Ngastina karo kepiye? Ngene yo Kakang tak kandhani. Aku ki rumangsa mangkel mamikirku. Manang kok Prabu Duryudana dadi ratu kok ora dirasa welas asih karo kawula cilik. Ana ngendi adiling ratu coba? Kawula cilik padha kontrang-kantringan tanpa gatekke marah mubahmu sing para kawula cilik. Sing diuja mung gadaning kamurkan. Sing diburu mung bondo. Tanpa gatekke marang kawula cilik. Pira-pira tinimbang golek bodho mbok kanggo nguripi para kawula cilik sing padha nganggur. Iki kawula Ngastina kongakangyan, kawula ngamatos menawa godho tegel karo kancane dhewe. Merga kanan kepepet golek sandang mangan angel. Iya ni, pancen aku ngadekno tengah bener, aku sing dandani para kawula Ngastina. Aku sing dandani mentale wong Prabu Duryudana. Anggone Dewata Kongas, Dewata Adigang, Adigung, Adiguna. Tanpa duwe rasa welas, tanpa duwe rasa asih marang kawula cilik. Bener. Pancen iya nih, aku ki ning ngrasake kawula saiki mumet. Ana-ana wae. Ana sing wong tuwa tegel mateni anake. Ana sing anak tegel
mateni wong tuane. Iki jane kanan kepiye nih kaya ngene iki nih. Iki yen nganti ngombro-ombro sing murka jagate lho Kakang. Waduh. Mongko nek nganti murka mbebayani. Lah iya, mula digawe tentrem para kawulane. Aja nganti ana kedadian padha diya-diniya. Gedhe-gedhene ana kedadian paten-patenan. Aku njaluk mung tentreming para kawula adiling ratu. Oh iya, ayo bali. Iya Kakang. Yai Prabu, kados pundi kula Prabu? Menika ngengku memaning ngejelik Ratun Ngastina sampun kesah. Waduh, matur sewu sembah nuwun. Lah, sakmenika negari Ngastina kula pasaken dhumateng Yai Prabu Duryudana supados ngasta panguwasa malih wonten Ratun Ngastina. Nanging Rakapura nyuwun kanisangan kedah ngadeg nonten ing bebener. Yen pancen kuwi bener wajib dibenerke, yen pancen luput wajib diluputke, ora mawas iku kadang. Ora mawas iku putra senajata garwa pisan. Yen luput wajib dipun lepataken. Iya mekaten. Matur sewu sembah nuwun. Negari Ngastina saged wangsul ka Prabu. Kasinggihan Yai. Yai Banowati wonten pundi? Petro, nuwun, Bagong ndi? Gong rene. Ana apa? Yai Banowati ngono ndak rene. Agak perlu karo sapa? Alah ngerti dhewe nggo isu-isuan ngene malah. Kon darene negara Ngastina wis bali. Oh ya. Ratu ora basa. Ratu nek sini waka ning niki ya rombongan ya. Untuk nek ora kalem ora. Lah udah Banowati, apa Bagong? Sampeyan uleng-ulengan kok sah. Mbok kuwi di nganu kuwi di mbok diculke ngono lho ning ngasta tangane Ndara Janaka kuwi. Iki lho gunaan tanganku iki lho. Tangan jebeben kok nyekel Banowati Bagong ora kalah. Dipadosi sini Ndrawati. Iya. Lodheke engko. Niki Ndara Banowati, aku ki mangcana-cana Bagong. Bape apa? Bokonge njlehi. Alah, kok ngono mati dadak. Iki kena kesibuane isuk kae. Yai Banowati, kula kok Prabu kula aturi kundru negari Ngastina. Yai Duryudana, Koko Prabu Mandra pados ngayomi wangsul malih dumateng sedaya para kadang kula karo. Yo, aku tak bali ngayomi Yai. Wonten ora monggo undur. Yai Banowati, cumadung ndak wong Prabu. Monggo Yai, sasarengan kundur kalian Rakapura. Monggo kula tirangan.
pang sinenggang wali sandang wali godhek wasimbar jojo Jagat Dewa Bathara aku krungu kabar yen Kanggo Prabu Jajal Sengara seda. Sapa sing wani mateni? Utang nyarotang pati nyarepati ketok apa keset sirahmu parang. Ana satria gagah sapa kowe, Den? Werkudara kowe sapa? Prabu Dirgamuka. Ayo belakno sedane Koko Prabu Jajal Sengara. Ora mingkat sampak raimu. Putra Colong Utamlayu Taguan tiba segoro dipundang tamu. Lah kok mlayu-mlayu? Wedi. Wedi karo sapa? Prajurit. Lah kok wedi ngopo? Bathuk ya mbuh. Mesti kimen iki mau. Aku wedi karo bathuk ini mencorong. Ngendi men ngundara mau ya? Anak troronge nggo bathukku malu ngo. Ae golek aku kae. Dimas, opo? Wis tentrem ya Yayu Kundur. Bebarengan muji syukur nang ngarsane Gusti Kang karo jagat. Sasanti Jaya-Jayanti rahayu kang ten muwure.